Ari kodho sang Gatut Kaca inen mabakarga suta tekap kira Kresna Parto manen nguji sakti ira sang hina jawaran sang hina jawaran tawas padya buta mlebana ing negara Ngamarta. Ayo aku tekon pepunden kono ngendi? Wah, iki ana sadrosing mencorong dadane. Gatut Kaca kowe arep. Lho, kowe wanuh karo jenengku. Ayo kowe arep piye karep apa? Aku ora nrimane pepundheku mati. Ayo kaya apa kasetenmu takno karo aku. Pas. Ayo, kaya apa? Wah! Hot! Gedhe kok kaya ngene. Kowe apa kaya dirumulan nang ngarep gelut karo aku? Ora. Lah kok jeremen? Ora masalah jereh. Nek aku nganti prakara sampean aku dosa. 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 Terus karepmu sing santai. Sing santai rasa gelutan karo ponakane dhewe. Wah, kowe ngerti aku sejatiane aku ya ngerti to ya. Sampeyan tak gawe-gawekne aja kuwatir. Kana sing wong petita-petit itu tak jarake. Engko kaya apa dadene aku pengen aku seneng karo Wong Mandura nek nesu. Kaya apa nesune Wong Mandura dina iki kaya apa? Waduh, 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 waduh,